para rawuh sedaya supados nglairaken punapa ingkang dados kajatipun mbok bilih anggen kula nglairaken wonten kekirangan saha klepatanipun kula nyuwun pangapunten saderengipun nggih. Sampun cekap sampun dateng anggenipun ngaturi sederek kula sepahaning sedaya pramila sedaya dipun aturi wonten panggung kleben mriki sepindah dipun ajak sareng-sareng nyuwun dumateng ingkang Maha Kuwaos mugi ingkang Maha Kuwaos paring wilujeng dumateng masyarakat Yudan khususipun dukuhan kleben Kakung Putri Sepoanem lan tipareng wilujeng grup kesenian Triadi Budaya sak rombonganipun anggenipun badhe pentas niki mangke dalu wilujenga ingkang dipun pentas wilujenga ingkang sami nonton wilujenga masyarakat Yudan khususipun dukuhan kleben sedaya tipareng wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun sampun manggih halangan setunggal menapa asala pangestunipun sederek kula sepoanem sedaya ingkang saturan sekul suci ulam sari nggih perlu niat sedekah dahar dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sak garwa putra sekabat sekawan Abu Bakar Umar Usman Bendong Ali sedekah malih dumateng Bapa Adam Siti Kawak sedekah malih para nabi para wali para uliya para syuhada pramila sedaya dipun sedekahi mugi Allah paring kuat wilujeng dumateng masyarakat Yudan khususipun dukuhan kleben Sepoanem Kakung Putri tiparing wilujeng warga kesenian Triadi Budaya segenap rombonganipun wilujenga ingkang anggenipun pentas wilujenga anggenipun ingkang sami nonton wilujenga ingkang sami sadean nggih wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun sampun manggih halangan setunggal menapa asala pangestunipun sederek kula sepoanem sedaya ingkang saturan masyarakat kleben nggih sedekah malih dumateng Syekh Subakir ingkang pasang tumbal wonten Pulau Jawi sedekah malih malaikat Kasim ingkang bagi sandang tedanipun masyarakat Yudan khususipun lingkungan kleben terus pisang stangkep nggih perlu niat sedekah dumateng Mbok Siti Fatimahipun patutan tiyang estri pramila sedaya dipun sedekahi panyunipun mugi Allah paring wilujeng dumateng masyarakat Yudan khususipun dukuhan kleben Sepoanem Kakung Putri tiparono wilujeng grup kesenian Triadi Budaya wilujenga anggenipun badhe pentas wilujenga ingkang sami nonton wilujenga ingkang sami sadean wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun sampun manggih alangan setunggal menapa asala pangestunipun sederek kula sepoanem sedaya ingkang saturan masyarakat Yudan khususipun lingkungan kleben nggih gadah niat kajat malih kajat niatipun perlu caos mulih kaki kawak nini kawak kawakanipun desa Yudan dukuhan kleben caos mulih cikal bakal akal bakal ingkang bakali Banjar Pekarangan ingkang dipun panggeni kesenian jaranan senterewe Triadi Budaya caos mulih para leluhuripun piyambak leluhur saking tiang jaler saking tiang estri tebih celak ageng alit ingkang krumatan boten krumatan caos mulih kaki bagenda kelir nini bagenda kelir ingkang rumeksa wonten toya sumur ingkang dipun sumasyarakat Yudan khususipun dukuhan kleben pramila sedaya dipun caos mulih mugi Allah paring wilujeng dumateng masyarakat Yudan khususipun dukuhan kleben Kakung Putri Sepoanem tiparing wilujeng grup kesenian Triadi Budaya anggenipun badhe pentas wilujenga ingkang pentas wilujenga ingkang sami nonton
wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun sampun manggih halangan setunggal menapa asala pangestunipun sederek kula sepanem daya ingkang saturan masyarakat Piudan khususipun lingkungan Kleben nggih perlu caos mulih sekatahing para mpu domasmu bodhompu sayangpu krama yadimpu ingkang damel gamanipun masyarakat Piudan khususipun lingkungan Kleben pramila sedaya dipun caos mulih mugi Allah paring wilujeng dumateng masyarakat Piudan khususipun lingkungan Kleben sepuhanem kakung putri tiparing wilujeng grup kesenian triadi budaya anggenipun badhe pentas wilujenga ingkang pentas wilujenga ingkang sami nonton wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun sampun manggih halangan setunggal menapa asala pangestunipun sederek kula sepanem daya ingkang saturan masyarakat Piudan lingkungan Kleben nggih caos mulih malih dumateng Dadung Ngawuk lan Lembu Andini penggendhenipun para kewan pramila sedaya dipun wilujengi mugi Allah tansah paring kuat wilujeng dumateng masyarakat Kleben sepuhanem kakung putri lan tibarno wilujeng grup triadi budaya anggenipun badhe pentas dalu menika wilujenga ingkang pentas wilujenga ingkang sami nonton wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun sampun manggih halangan setunggal menapa asala pangestunipun sederek kula sepanem daya ingkang saturan masyarakat Piudan khususipun lingkungan Kleben lan grup triadi budaya nggih perlu nglampahi wilujengan nyambut datengipun wulan sura utawi nyambut datengipun tahun baru tahun da terus mancik wonten tahun B nggih mugi-mugi sasampunipun wilujengan mugi Allah paring kawilujengan dumateng masyarakat Piudan khususipun dukuhan Kleben sepuhanem kakung putri wilujenga ingkang sami nyambut damel wilujenga ingkang sami dagang tipana gangsar lancar ingkang sami tanem tuwuh tiparing ana wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun sampun manggih halangan setunggal menapa asala pangestunipun sederek kula sepanem daya ingkang saturan bujeng tulak nggih perlu milujengi masyarakat Piudan khususipun lingkungan Kleben sepuhanem kakung putri permila dipun wilujengi bujeng tulak mbok bilih wonten kala ingkang sampun dumawah diparing lebur saking kersaning Allah ingkang dereng dumawah tinulak maring Allah kantuna rahayu wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun sampun manggih halangan setunggal menapa asala pangestunipun sederek kula sepanem daya ingkang saturan jenang sura nggih perlu milujengi datengipun wulan sura pramila dipun wilujengi jenang sura mugi Allah tansah paring kuat wilujeng dumateng masyarakat Piudan khususipun lingkungan Kleben tiparing wilujeng anggenipun nyambut damel tiparing ana gangsar lancar ingkang sami dagang tiparing wilujeng ingkang sami tanem tuwuh wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun sampun manggih halangan setunggal menapa asala pangestunipun sederek kula sepanem daya ingkang saaturan jajan pasar nggih perlu milujengi masyarakat Piudan lan lingkungan Kleben sepuhanem kakung putri permila dipun wilujengi jajan pasar mugi Allah anggenipun pentas kesenian triadi budaya niki mangke tiparno gangsar lancar anggenipun nyambut damel nggih mekaten ugi tiparno gangsar lancar tiparno wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun
sampun manggi alangan setunggal menapa asala pangajunipun sederek kula sepahanem sedaya ingkang saturan bujeng kuat nggih perlu metri masyarakat Tiudan khususipun lingkungan Kleben Sepuh Hanem Kakung Putri lan metri anggenipun nyabut damel metri anggenipun ingon-ingon metri anggenipun tanem tuwuh lan metri anggenipun kesenian triadi budaya anggenipun badhe pentas dalu menika mugi Allah tansah paringa kuat wilujeng sedayanipun wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun sampun manggih halangan setunggal menapa asala pangajunipun sederek kula sepahanem sedaya ingkang saturan petri golong 5 nggih perlu metri masyarakat Tiudan lan dukuhan Kleben Sepuh Hanem Kakung Putri metri kaki among lan metri grup kesenian triadi budaya sak kuguban metri kaki amonge nini amonge metri mulai katelan berdewane metri sederekipun ingkang miyos sareng sakwat ingkang krumatan boten krumatan sederek sekawan gangsal wujute permila sedaya dipun petri golong gangsal mugi sederekipun ingkang sami dipun petri golong gangsal sageta gumolong dados tunggal golonga wiwit dinten menika terus laminipun sampun manggih halangan setunggal menapa asala pangajunipun sederek kula sepahanem sedaya ingkang saturan jenang sepuh nggih perlu nyepuhi kaki bumi nini bumi sak klebeting griya sak jawine griya bumi ingkang kadamel pentas jaranan triadi budaya sak kancanipun lan metri bumi ingkang dipun ambah masyarakat Tiudan khususipun lingkungan Kleben wonten pundi kemawon jenang Sengkala nggih perlu nyengkalani masyarakat Tiudan khususipun lingkungan Kleben tua anom lanang wadon gede cilik nyengkalani anggenipun sami nyambut damel nyengkalani kesenian jaranan triadi budaya anggenipun badhe pentas dalu menika permila sedaya dipun petri jenang sepuh lan jenang Sengkala mugi Gusti Allah nebihna beka rencana nyelakna rahayu wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun sampun manggih halangan setunggal menapa asala pangajunipun sederek kula sepahanem sedaya mekaten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi sak sampunipun warga sedaya lan grup triadi budaya ngawontenaken wilujengan dhatengipun taun ninggal mugi Allah ngijabahi punapa ingkang dados panyuwunipun warga sedaya mbok bilih anggen kula nglairaken wonten kekirangan saha klepatanipun kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun dumateng para rawuh sedaya akhiripun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilah radina bil Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi syai'ul lillahi laumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lan dumateng sedaya warga Kleben khususipun lan sedaya warga Desa Tiudan lan bangsa Indonesia pada umumipun mulai wulan Sura ing dinten menika saterusipun tansah dipun paring wilujeng dening Allah sayul lillahi laumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim
waladhdallin. Amin. Lan dumateng grup Triadi Budaya ingkang badhe pentas lan sedaya penonton lan sedaya kang sadian sedaya kemawon ingkang gadah kajat ing dalu menika tansah dipun paring wilujeng awit dinten wektu salaminipun. Daulillahil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma qawwil Islam lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al akhiyat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitih. Duh Gusti Allah, namung panjenengan kang kula suwun ya Allah, lan namung panjenengan kang kula sembah ya Allah. Paringi kawilujengan sedaya warga dusun Kleben khususipun lan sedaya warga dusun Tidan ya Allah, lan sedaya warga desa Tidan ya Allah, lan sedaya warga Indonesia sadanipun lan dipun paringi kelancaran anggenipun nyambut damel napa kemawon mulai tani bakul lan lintu-lintunipun lan dipun paringi wilujeng saobah paranipun ya Allah, dipun paringi wilujeng ya Allah. Namung panjenengan kang kula suwun ya Allah, namung kang kula sembah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun, mugi-mugi sedaya dipun paringi lancar awit detik menika terus sabibaripun. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jik Sadro Jik Jik Tri Adi Budaya.